Nduk, Rene. Apa nang ndi, Nduk? Belanja yuk. Oh, ya bener anak ngono. Aku titip tukokno mie instan 5 ya. Ya. Ya yuk. Sik, Nduk. Sik, aku kok koyoke tau ngerti. Kowe apa adine Parmi no? Ya yuk. Ya wis gorene, gak iso titip aku. Lagi non adine Parmi. Gak iso titip ya gak iso titip. Pokoknya aku gak seneng mbek Parmi. Lani kene saya, Dok. Ya deh. Apa? Kowe agak seneng karo Parmi, adine aja mbok elek-elokno ngono kae. Sakake cah cilik ora mudeng apa-apa. Gak seneng ya gak seneng. Lah kok tuku apa? Mie instan. Lah ndang tuku selak aku ngeleh. Ya kono tuku dhewe. Ya. Duk, sida titip, engko tukono mie 5 ya. Ya deh. Kok susuke Pak? Pak. Kok malah no? Yuk. Lo yuk belanjamu. Bebek yumu tuku apa iki? Hah? Tuku gula kok setengah kilo. Kandakno Mbak Yumu ya, nek tuku gula iki koyo cemplon 10 kilo sisan. Ayo, Mbak. Emang wis tuku 10 kilo yuk. Lah ndi? Iki Hah? Lagi setengah kilo iki? jare bakule iku mau lurahanmu kok yuk. Jadi tak tuku sisan. Mulai to. Cara seneng yo wis, rasa ngenyek wong. Dek. Bocah kok kurang ajar.